Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Sofia Nur Nabila, NIM 26014210004, Rombel Video Tembung A, Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa, Universitas Negeri Semarang. Kepareng kula badhe maos geguritan kanthi irah-irahan Aji Soko déning Jeffriyanto. Aji Soko, karana sira kadelikake ing kalih dasa aksara, aku anyirna nglebur saka manca warnaning donya. Atiku dadya tembaga papan suci kangge dasar sarwa sarwining wewadi. Ragaku maliha centini kawruh-kawruh pangleburing sabarang penggayuh. Oh tanah Jawa, tanahing para bathara, ing buminira tegesana apa kang dak rasa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.